Mula awakmu baliya menyang negaramu Ngastina lan aturna marang bapakmu ya Prabu Pandhu bilih kakangmu Bima Bungkus ora dadi apa diguwang ana ing alas Krendhawana, ananging dibuwangi kakangmu iku mau bakal dadi sarana kapecahe bungkus iku mau ingkang bakal ndadekake kakangmu iku mau satriya ingkang utama kebarengan dening oleh wahyu ingkang aran Wahyu Jati.